Kang Bawor, nggih, pokoke Kang Bawor lipur karo puji ping nonton ndeleng nasinden. Penontonnya tesi kembang. Alhamdulillah tesi kata Mas Gareng. Tandane tresna karo budaya Jawa. Iya. Pokoke percaya karo masyarakat mriki, penyaji-penyaji mriki. Penggemare yo tesi kumpul. Penggemar tesi kumpul sebelah mriko. Teng mriki nggih mriksani tesi kata niku percaya nek warga mriki masyarakat mriki niku senang kali kesenian Jawa. sedulur kami arahan adur Bali Ormania turu ora karo CS putus. Wong nonton wayang niku ana telu, Bu. Kepripun napa mawon? Tontonan, tatanan, tur ana tuntunane. Tatanan. Tontonane ayu ning sinden koma ing penabuh gamelan. Terus ana campur sarian lan bujibrek uga Mas Bawor iki klebu tontonan kanggo panghibur para sutresna. Wong urip anggere film hiburan kuwi pikirane dadi fresh. Wong anggere fresh penyakite adoh iki napa nggih? Iku tontonan pentingnya wong nonton, pentingnya wong hiburan. Dadi anggere awake sehat kuwi nyambet gawe mesti kepenak. Nyatane penonton iki meh aku bladek sebulan penontonnya bladek sebulan. Nyatane malah ora tambah, kuwi malah tambah nonton. Tepuk tangan go penggemar Sekar. Ayo butati nek soto tengok. Ora nuwani malah kena. Ora nana rambut sing putih ora. Paton wis dadi penonton Sekar Bima kok ngene rambutnya putih suwe dadi Ireng. kok bisa naik dadi ireng Wong anu dan nyawang sinden nom gena dadi marekna awet nom. oh kayak gue Nyawang ini nang omah ya turu bae. pancen bener Mas Tontonan iya tatanan. Datanane kepripun? Nonton wayang kowe temata nata karo lenggah. Karo lenggah. Apa maning zaman siki bakul kopi pada mider-mider. iya Bakule pada tawang mak ajeng kopi napa boten? Wis ora usah menganang-anang iki. Nggih temata orang ana wong nonton wayang pada jubul-jubul karo jukir-jukir ora. nonton nonton Tontonane ora ketang sepiro kuwi ana pesan-pesan moral sing apik. iya Kok patuladane urip ning sing elek aja ditiru. Kuwi maknane wong nonton wayang. Monggo Mbok Billy wonten ucapan terima kasih Bu Jibrek dateng Sri Bulajar. Monggo dateng Bapak Sirno dalah Ibu Surati. Monggo. Jelas kula nggih pokoke matur nuwun banget kali Bapak Sirno sakeluarga. Kula diparingi rezeki kali Sekar Bima. Terus. Nggih diparingi rezeki mugi-mugi Bapak Sirno sakeluarga niku pokoke diberi kesehatan, panjang umur, murah rezeki, tambah sukses. Pokoke kelasa teles. Rasa terus niku napa? Gusti Allah sing bales. Amin Allahumma. Amin. Kelasa garing. apa Gusti Allah sing peparing. kelasa digelar Kelasa bedah. Gusti Allah napa maringi berkah barokah. Kelasa digulung. Arisane wis rampung. apa hubungannya karo arisan Dan gelar anggal arisan kok gelar rasa. ya iya Lah yo kumis. kejaba waras selamat dia juga diutamakan seduluran Mas Petro Betul. tapi nyong Rika pada karo para pemirsa karo Bapak sing kagungan dalem Bapak Sirno pokoknya aja ngati pedot dulu seduluran Laras. ayo bareng-bareng kita seduluran selawase wong sing jenenge akeh seduluran mesti akeh rezeki Akeh rezekine. apa maning jelem domak ting-ting Jos. Jos, insya Allah bakal awake sehat. Sebabnya, wong anggere duweni rasa jiwa seni, insya Allah gue mesti waras selamat rezekine akeh ora bakal kena larak lan penjara. Ya jelas. Kenanya sedela. Sedela. Ya paling lara untuk. Lah iya, loro nyobek mari contohnya tanggaku Mas Petrus Mas Gareng. Jan blas wong dheweke iki ari ora seni kang seminggu dadi penyakit. Ya tuling munjuk.
Lah iya kan seni. Iya seni ya, tapi kan beda seni. Nek seni ki roh ki kesenian. Kowe kena ditonton nang mujunya ora seni muju. Tapi ya kena ditonton juga. Ya rik sing nonton muju pewek. Kandang-kandang perkara uyu. Ya. Bangun tuh cinta karo nyong lu ngamaran tuh Jakarta nunggang sepuran uyu udah bingung. Wong wong ora pengalaman, toilet sepur ke nang mburi. Bermuju kok bingung. Mandiran. Jadi nyong nunggang sepur karo muju bingung keprimen kok tiba nang ril kene. Riwet cintaku tuh riwet. Keprimen. Cinta karo ciplek. Numpak nopo niki? Sepur. Sepur. Karo muju Orang bingung. kali ngendi? Jakarta, nah ya bang nuwun sewu kenapa orang pengalaman, ya nubang sepur, ya bingung, arep muyu bingung. Nang apa? Alah, saking bingung kan sepur kan anak sembungane kayak itu. Anak sembungane nang lagi sembungan, mata bayi cek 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 cek. Kereta punya punya cek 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 cek. Anak suara sampai jangan ayo cek cek cek. Oh, gue. Jadi numpak sepur ya gue. Lah kan ada toilet dan nang apa kok nanggur sambungan. Lah yang bingung arep lebori toilet. Udah bisa nih kok bingung. Lawangnya pada tutup kabeh. Oh, ya wis. Ya wis ya gue gerano tutup. Lah iya kowe sih. Sama. Kowe Yang dia numpak sepur ya tenang bae, kepengen pipisnya mari toilet. lah kepriwe? Lah ya biasa nongkrong. Orang cing-cing ya masa ngerti. Tapi anggaran nang toilet kereta ku ora tarifnya beda kenapa bensin ciplek iso kehilangan kae. Bermuyu kanggo nawarin Tegal dilalu mampir pom bensin nang beli. Oke, Primen. niku kan ojo salahe kulo. Kulo kan ora ngerti, kulo kan muyu nang toilet. Baru muyu rampung, kulo metu sakan toilet, terus ditarik duit. Tak wehi 1000. Nah terus kana sing jaga toilet ngomong, "Bu, siki bayar pipis ya ora 1000. Kudune 2000." Ayo gue. Lah ning kena nyong ora ana duit 2000, akhirnya nyong ngawe 5000-an. Ayo promo harus. Iya. Promo kena. Harus dikirim kan. Promo kena gue sing udari. Sing udari lah berkuyu kan kayak sing udari. Oh, gawa pelayan Rika. Oh, ini kok pelayan bisa ngomongin ini kok. Terus keprimen Nah, terus bayar 5000. Lah wong jare regane 2000, kan harusnya jujur 3000. Lah dijaluki jujur 3000 karena semaur, "Bu, maaf nggih, kotaknya dikunci, orang anak kuncine dikebok lho." Lah terus akhirnya dia mana ibune nguyuh maning. Rika yang mungkin. Nyong nguyuh maning kan dari 3000. Iya. Nyong nguyuh maning. Toro. Kene wis dolo-dolo. Kaya orangnya sekarang uyuhin yang suaranya. Nyong be ora maksa. Lah terus nyong metu maning. Iya. Riki garis ibu jujur kan iki 3000 kena orang anak jujur deh Bu. Lah terus nana melebu maning nguyu. Nyong melebu nguyu maning. Otor. Ceret. Akhirnya 5000 cerat. Lah eman sih daripada nakene anyang-anyangan. Timbang mikir uyu siki mikir lengger. Satiran raksa sakit cewek mogok. Banyu masak. Enten sing nyuwun lagu. Apa Bu Ciplek? Lagune kae apa ya? Sing kae lah, sing model siki. Mbak, Sing iki. Hah? ya gue. Kepripun Mas Doble? Sayangku iku ya. Kepripun gini ku napane? Apa? Lagu apa? Aja kok dolan HP nate di bata. Udah cewek lagi. Sampai apa? Nggih, anu nyuwun lagu. Untuk kesayangan. Gampang. Sing lalen lah. Oh, Nek. lagu nih, anu cinta mulia. Ya, apa? Cinta mulia. Ya kayaknya temen gue, cucunya gue. Si, Lagu cinta mulia ya. si cairnya kepriwe. Remaja jatuh
Sepasang remaja jatuh. Jadi jatuhnya sih teman. Sepasang remaja jatuh cinta. Lah kayak gue. Sepasang remaja jatuh cinta. Orang sepasang remaja Jatuh. cinta di bawah Dewi Asmara. Jatuh. Jatuh. Ya orang tuh kayak gue bukan. Bukan itu yang itu tadi. Oh mau lain boleh Iya. dalam ini rasakan cinta apa Cinta mulia. Yo gampang. Nggih. Ning dilengeri dhisik. Nggih, nggih. Jalan ngobrol ingkang saut streaming ugi ngersake calungan. saluran Niki Ano baurane kuwi eling-eling Banyumasan. ya niki Pak Soeharno nggih mrisani. Pak Soeharno matur suwun Pak Soeharno. Simelik. Simelik. Nggih. Nggih gula. Oke. Terus anak wadone gula Mbak Nening Sarboa Nenek Sarwan itu pundi? penyanyi. Oh, penyanyi saking daerah Saking Aji Barang. Aji. Wah, jarang anak ngerti penyanyi Mbak Nening Sarboa ayo Kepengin dong ya. Saya membawakan diundang. Oh, kayak gue. Nggih. Ini wedon kok. Ya wadon. Buku duit. Baru sinake wedon palsu. Boten iki wadon asli. niki saking daerah Gombong sami mirsani kados kene Ibu Daryati Pak Kuriman niki kami sore niki nggih mirsani Oh, live streaming. nggih malah kirim salam kanggo Pak Dalanekon yang Nggih. sampai kena Niki si nonton si Bubulunga. Ya ampun, alhamdulillah banget Steven streamingnya jarang anaknya banget. Live streaming. Tenang dibuka apa kok Bu? anu Jalanan dengan anak-anak cokane nggo peranti nobar ngerti nobar. Nonton bareng. Nonton Di bareng. layar terus di salon lah. Nager dus kepenak. Nobar sih berarti nonton bareng. Nonton. Kalau dia dong melu lomba. apa Niku dadakan nggih. Nobar. Tengah CTI pada nobar. Nobar. Kalau kan dia tahu melu nang dadakan. dadakan apa Tahu bulat. Kan ora umum. oh tetap anu Mas Petro Laras jadi game. no kalau ciblek kan sih orang-orang kan jago Ora. kudu ngadeg belakang apa ke jago Lah wong arep kae lengger. lah kapan ya kira Lengger sih lengger. Lengger bucek banget ke kupinge. ya tapi kan gue jago Loro-lorone tetep lengger, tambahi lengger. Tapi lengger putih. Tambahi Riti karo Mbak Desta Ayu Wijaya. Oh, ayo. Cewek mogok Banyumasan. Monggo dipun buka. Ayo jago. Monggo larase napa? Biasane kalau barang biasane gitu enak. Warai Rini. Nek dhewe kan dulur wadon iki. Sintek yang diping bar beloknya terus ana sing kesana tembang kan diurut-urut pokoke men gede lampu. Udah gini. Ngiping orang tetangganya apa ngiping yo. Ya. Lele lali. Hah? Pinjam dong itu. pokoknya joget orang kata aja uner Tengah, tengah. Thanos.